Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Arep golek ramban. Ayo. Ini ya, weh. Ora diperiksa nih. Wes. Oh, enggak berdoa? Iya, berdoa ini. Allahumma barik lana. Nah. Nang tak syuting. Bismillah. Allah. Lah sing teteh. Bismillah. Nah. Pinter. Tukokne sirup batuk-batuk. Wes, ambil putrek sing batuk, karo masuk iki tukokne. Ora nemen nek batuk nang jenenge bisa. Marang goreng mangan es wawan. Mas Wawan Jodwo. Halo guys, sarapan. Jangan lupa like, comment, subscribe. Pilona. Iya. Kemayu. Ciplok kemana? Biasa ngarep. Ini Mbak Ciploknya lagi masak. Kulit rambut. Dami dia awakmu. Ya aku kameramen iki. Saiki dadi kameramen. Aku wis ngeblok kok. Apa? Yo iki mau. Disi aku. Ini pare. Mau dimasak apa? Tak keripik. Heh? Keripik. Keripik digoreng berarti. Iya, keripik. Keripik digodhog lah ya, bleteng. Ini dapur tradisional dari Bata. Akhirnya kena beluk dindingnya bolok hitam-hitam. Tapi bolongannya ombot jadi ini malah ora patek temen-temen. Mergane anginnya kan banter. Itu juga masih ada. Bumbunya piye iki? Ngopo ae tepung. Lah prei opo wae? Lah digoreng tok ngono. Ya pahit ra apa-apa sebenarnya. Sing temen aku. Diuleni karo uyah. Iya, iki direndam ya. Terus? Hah? Oh kuwi wis direndam ambek uyah. Ya kok karek wis dikumbah wis digawe ya. Gawe keripik. Tepungnya apa? Ya tepung Bumbu. Oh, tepung bumbu langsung. Jadi nggak usah kayak bumbu. Ya kayak bumbu dhewe ra apa-apa lek pengen. Oh, ya. Pengen sing racikan dhewe apa? Bumbu dadi. Dene wek kari ngekeki banyu. Ndak kambile sing apa? Jangan. Jangan apa? Keripik. Cipir. Di cipir. Kan Oh, cipirnya masih digodok. Jangan cipir, keripik. Apa? Pare. nih. Nah, sampean masak apa ibu? Hah? Mbuh, Ya piye sampean iki? go wingi aku mangan sego wingi ya. Tak kei anu ambek ndok dadar ambek sambel. Wow, ini ada berambang tak meneh gedine ndak ketara meh tak tabrak-tabrak. Piroan iki? Berambang raksasa ini. Buat bumbu lenge kok. Malang. Oh, saudara dari Malang. Wong tua apa saudara?
mak mertua bawa berambang gede-gede. Wow. Kita lihat lagi Pilona lagi sarapan di wong Bejai. Heh? Bingung. Mulai neng lor lawang mari ngono mlayu mlebu. Tapi awake ora anu to? Jero tuh amat. Biasanya kan pilek ngono. Di sore kalau mau rasa amat. Tak kuat. Proris. Mandi. Proris. Apa lek ngono? Wis ning apotek ku lho. Ora larang. Sirup. Tambah lek bisa digawa ditambah iki ngono wis seru. Apotek. Obat batuan di kopi arep masih. Jadi enggak teman-teman jenis. Nah lah kan kok kutah. Iya, kutah tenan. Oh, celak. Ning gelas to? Ning gelas apa ning wong tak ombe larutan iki? Ning gelas. Wi opo? Heh? Tak kon mik larutan. Kok jipuk banyu tawa balik iki opo to jan? Tawa iki nenek. Sapa sing akan balik jipuk tawa mah? Larutan yang gendul. Oh, ternyata akal kowe. Waduh tumbasne kuwi ben aja panas dalem kok. Nah, kalau njupuk banyu tawa. Ya guys, subscribe guys. Ngomong. Santai tang kabeh mam. Yo. Ada mongi kok gak gitu kan ngombe. Anu larut tak malah ngombe tawa. Kowe iki nakal lek domongi. Pilonanya lagi sakit batuk. Gara-gara es wawan. Untuk rono to mepet-mepet. Ya, semoga cepat sembuh. Amin ya rabbal alamin. Enak. Apa jangane? Lah iwake endi? Kates, gandul-gandul. Iwak itu mam ngene iki selalu iwak-iwakan nduk-ndukan. Gandul-gandul. Oh. Kuwi apa sing ngarep ngene kuwi. Liyane ndak gelem. Wah. Gimana? Dadah kamera. Kat manget. Tak gawe YouTube lho iki. Aku ngeplok kok. Dadah. Tumpaki ben kaya nenek sihir. Nenek sihir numpaki sapu, tapi ora sapu ngono kuwi. Aku sing metu garane sapu duk. Sapune nggih nyapu latar. Mas Edo nanti? Metu. Iya. Wis dijak ngeplok apa urung? Urung. Metu nanti? Lah Tony ngulon paling. Persultan barang. Tony enggak to. Mbuh Ding. Tony ipedan. Ngulon paling melu balik. Masa ora? Ora. Ora melu. Maksudnya yang kulon tok balik. Maksudnya ya tas adus. Bukan isuk mak bukai tangi ya. Bengok aku. Kalau buka isuk jam pira buka bolak-balik lah tangi. Oke, sekian dulu, terima kasih. Semoga semuanya family subscriber dan semua pendukung yang selalu menonton video saya dilancarkan rezekinya, sehat selalu, sukses. Amin. Dadah Lun. Oke, jumpa lagi di lain kesempatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.